Piye entuk buah kono Mbak Yuni Mas Tapora mau iki. Mau piro iki aku? No. Wis tak ndil iki lek ngoweki pelit. Yo loro telu no. Setengah. Wawat tapi tak. Endi? Setengah. Nyo. Oleh per aku 3 iki. Wawat. Piye iki sidone mau piro iki? Duh, dijaluk neh. Wis enggak masuk iki. Nek mana aku. Loh, tunggali bilang dia bisa sekete. Selekete piye lho? Mbok De. Ibu jamin apa tidak jamin. Ibu jamin sih. Guyang. Jamin. Jatuh cinta harus apa lho? Cinta kucing. Harus apa? Kah tanganku loro. Yo, aku dua ae. Wis duduk kursi. Kresek nganu sampahmu mau buang to, Bang?